Wah. Wah. Hoi. Waduh, ngaturaken gunging panuwun, ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene jengandika Sang Minulya ing jagat, Nalendra ing negari Ngastina, Kakang Prabu Abiyasa ingkang sampun kesdu rawuh wonten ing plasa Jenar mriki. Kakang, kula ngaturaken karaharjan kang sarta bojo krami dumateng jengandika Kakang Prabu Abiyasa. Iya Yayi, Yayi Suwela wis ingsun tampa akarya bungah ing manah, ora liwat tiba sak padha-padha. Syukur seketi jumureng dene paduka Kakang Prabu sampun kepareng rawuh ing dinten kalenggahan sak mangke. Rawuh paduka wonten plasa Jenar mriki andadosaken gagap gugup garagapan sotaning manah awit rawuh paduka tanpa paliwara langkung rumiyin Kakang Prabu. Yayi, sayektine pun Kakang wis tanggap marang swasana ingkang kababar ana ing plasa Jenar. Kejaba nawala kang wis ndak tampa nganti pun Kakang daya-daya lumarap marang plasa Jenar kene iku kabeh awit saka gedene rasa welas asih marang paduka Yayi Prabu Suwela. Inggih Kakang, lajeng menapa ingkang badhe kula aturaken malih? Jernyatanipun lelampahanipun sampun kados mekaten. Oh Kakang Prabu, anggen kula jejodohan kalian Yayi Dewi Kesru menika sampun tetaunan, nanging sampun cethok pratela wonten lelampahan ingkang sanget anggegirisi. Punapa inggih kedah rampung dumugi semanten anggen kula mbangun Bale Wisma kalian Yayi Dewi Kesru. Duh Kakang Prabu, Yayi Suwela, pun Kakang sumuruk kelawan lelakone garwamu Yayi Dewi Kesru anggone nglakoni laku sedeng utawa bandrek selingkuh kelawan sawijining gandarwa ingkang ingaranan Jem Sutibar. Sayektine kabar iki ora pantes lamun rinungu ing akeh, nanging pun Kakang uga ora maido sepira ta gempaling atimu bareng mulat lelakone bojomu Yayi Dewi Kesru kang wis wanuh-wani menggok ing dalan. Mung bae Yayi, yen to Yayi lagi nandhang pacoban, aja sira Yayi Suwela rumangsa sengsara dhewe. Lamun lagi tumipa ing cures, aja nganti sira Yayi rumangsa pepes jalaran rumangsa tinitah dadi wong kang paling apes. Mula Yayi, mepes lan mupus
luweh-luweh nganti wani maido marang kodrating Gusti ora bakal ngrampungake perkara. Prayoga Yayi Suwela waniya prihatin nyangga anane sesanggan. Srana manteping tindak marang kapercayan adiling kodrat. Sinartan panembah ingkang awujud reka daya lan pakarti. Ing pamrih bisa udar saka reruwet padhang saka pepeteng Yayi Prabu Suwela. Hangudari tyasra riwut ora wedi ora wati wedi lamun kauningan mring sang ambek ngomaladi tanwandi pinaradi bloko kacurnan kang hambek judi duh Kakang Prabu sinten malih ingkang saged paring senjata pitulungan kejawi namung paduka Kakang Prabu Abiyasa. Kula pitados sakwetahipun dumateng jengandika Kakang Prabu. Awit jengandika Kakang Prabu Abiyasa pranyata nalendra socaning rat oboring jagat ingkang boten kekilapan ing reh agami wah lembat. Yo Yayi mangkene yo Di. Sak temene iki kabeh mau babakan kulawarga. Tak baleni pisan kas. Sak temene iki kabeh mau babakan kulawarga. Perkara kulawarga kudune dirampungke secara kakeluargan. Merga apa Yayi? Merga ana pirang-pirang penyebab. Ana pirang-pirang penyebab ingkang anjalari winih mula bukane laku sedeng iki. Kejaba lupute bojomu Yayi Dewi Kesru nanging Yayi Suwela mbok menawa uga kesandangan salah. Yen salahe wong wadon, yen salahe wanita, penyebabe wong wedok iso selingkuh kuwi manut panaliten. Siji, rasa ora marem. Bisa uga sungsate babakan umur kakean antarane sing kakung lan sing putri. Bisa uga sing kakung kasar, agalan sugal wicarane manggan mara tangan tumindake. Bisa uga sing kakung ora santosa awake. Kuwi penyebabe wong wedok selingkuh kang angka 1 dene angka 2. Wong wadon bisa selingkuh mau mbok menawa bisa uga saka rasa wadeh utawa jeleh merga bisa uga wis suwe anggone omah-omah. Kuwi penyebab angka 2. Penyebab angka 3 bisa uga saka rasa sepi kerep ditinggal sing lanang nganti suwe. Ndungkap angka 4. Penyebabe wanita iso selingkuh utawa bandrek zina bisa uga amarga kepengin sugih. Akeh wanita sing padha kepengin sugih satemah wanita mau selingkuh karo wong lanang sing luwih sugih, selingkuh karo wong lanang sing luwih mulya. Dene dungkap kang pungkasan angka 5.
Mbok menawa bisa uga merga wanita mau kepengin males marang kakunge, merga kakunge sing wis tau nglarani atine. Lah ewadene Suwela. Ewadene wong wadon kok demen gendak selingkuh. Kuwi uga ana tandha-tandhane, uga ana titikane. Tandha-tandhane utawi titikane wanita ingkang sampun bandrek zina utawi laku sedheng kados pundi Kakang Prabu? Angka 1. Tandha-tandhane utawa titikane wong wadon sing selingkuh kuwi, wong wadon mau ora jenjem utawa ora krasan ana ing dalem. Ora betah manggon ana sisihe bojo. Kuwi nek wis yasa omah dhewe. Yen sing ngontrak ya wong wedok mau ora krasan ning kontrakane upamane ngono kuwi. Makaten Kakak ya. Dene dungkap angka 2. Titikane wanita sing selingkuh kuwi kulina nyebutake jenenge priya selingkuhane sedina kliwat ping 10. Kuwi titikane wanita sing selingkuh. Inggih. Selingkuhane bojomu Yayi Dewi Kesru sapa? Jem Gandharwa Sutibar. Lah, titik ana. Bojomu Yayi Dewi Kesru sak suwene ana ing negaramu Plasa Jenar kene, asring utawa sering apa ora nyebutke jenenge selingkuhane, ya kuwi Jem Sutibar. Nek nyeluk sapa upamane? Mas Bar ngono upamane. Merga jenenge Sutibar. Nggih. Dene titikane utawa tandha-tandhane wong wadon kang gendak selingkuh utawa bandrek zina kerep nyolong polatan utawa tembunge mentereng nyuri pandangan. Angka 4 dumadakan anggone dandan malih menor. Angka 5 wiwit goroh karo kakunge. Angka 6 budidaya supaya kakunge kerep lunga. Sing lanang ora tanggapan barang kon tanggapan. Mekaten Kakak ya. Dene kang pungkasan kerep ngalamun ora ana apa-apa jer guyu-guyu, ora cetha sing diguyu apa. Mekaten do Kakang Prabu, iya Yayi Suwela pancen bener. Mula kabeh kang ndak kandhakake iki mau rehne sak mengko wis kedaden kaya mangkene. Bebasan cawis payung sadurunge ngudan, pupur sadurunge benjut. Bojomu kang dicolong dening Gandharwa Sutibar. Dina iki pun Kakang ingkang bakal ambudidaya ing pamrih bisawa bojomu luwar saka cengkremaning Gandharwa Sutibar. Waduh, ngestakaken panuwun Kakang, Yayi Suwela cukup meminta mring Siing Bathara pun Kakang abiyasa ingkang bakal netepi jiwane satriya tanah Jawa lumarap mring Madyantara merepeki sang angkara murka kang den sarirani dening Gandharwa ingkang aran Jem Sutibar. Sembah kula ingkang gumiring jengkar paduka Kakang Prabu abiyasa.
Boy. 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 Yay. Yay. Esru. Boy. Yayi Kesru pujane ingsun Boy. turut panabrang Oh. Ya. Jejimating kalbu Kesru sarating purnama memba manising semu ngrajang watesing kapang satemah ngungkrum nggonku nembang senadyan akeh wanita liya ingkang sulistya ing warna ora bakal kenggo ing pangrasa ya mung sliramu Kesru papan paraning nala marang madhepapun kakang jogaweku memani ing ati Kesru timbang-timbang ing 1000 gunung kurang sithik yen ora sliramu aku emoh nganti tak rewangi sliramu tak colong saka negaramu Plaza Jenar awit aku gandrung kepaung edan kepayang marang sliramu Kesru bisa nyolong kowe tanpa bojomu ngerti kuwi perjuangan sing angel Kesru. Aku iso nyulik kowe bojomu ora ngerti kuwi butuh effort sing gedhe ngono. Ngaten Kakang Mas. Iya, mergo kowe wis kadung kumpul karo bojomu, piyuh kowe iki yen dihubungi angel. Kowe iki nek pengin ketemu aku nalikane kowe isih kumpul karo bojomu, ngono kuwi alasana karo bojomu yen kowe duwe acara ning jaba. Engko kowe metu tekan omah, kendaraanmu parkiran rumah sakit engko tak babak ngono. Yo. sarta ndwekang nandang tresna boning sun kang
Jem Sutibar raos pemarem prasasat Sunda Lakasa inggih awet dinten punika kula sampun ngandhut Kesru sampun ngandhut wiji tandha katresnan saking Paduka Kakang Sutibar. Nadyanto aku bangsaning Gandharwa nanging aku bisa weweh rasa pemarem marang kowe Kesru. Sing ora ana takokno ning sing ana tambana kowe njaluk apa wae mesti kelakon merga kowe saiki dadi bojone Badan Alus. Kakang Sutibar piye? Senadyan to aku krasan mapan ana madyantara kene nanging jroning pangrasa ana Sangga Runggi Kakang. Sangga Runggi kepiye wong ayu? Aku wis kandha nang ngarep sing ora ana takokno ning sing ana tambana. Yen perlu muduna renggan kadewatan kayu klepu Dewa Ndaru gedhang mas lombok mas isi mutiara mesti wae bakal kelakon mergo aku Badan Alus Kesru. Kakang wis 7 candra luwih aku lunga saka Plasa Jenar. Lamun to perkara iki agawe horeking negara kang sarta ndadekake gorehing penggalihe Kakang Prabu Suwela. Banjur kira-kira kaya ngapa lelakone iki mengko Kakang Sutibar? Bojomu ora bakal weruh. Aku iki wujuding Gandharwa, tegese aku iki ora iso kasat mata. Tak sawang bojomu, Suwela kaya mung menungsa lumrah. Sing kedunungan balung otot daging lan getih padha karo manungsa-manungsa liyane. Kang maknane bojomu ora bakal bisa ngambah papan kene. Tangeh bisane tekan Madyantara kene. Lho, sapa kae? Oh. Boy. Sarate pandam sumuluh hamadangi jroning pasarean ngenani wadana remu-remu kalingan ngangkrangan sang Dyah Manahengkung. Sang Dyah Manahengkung sumung kemingguling nganti kami tenggengen nggonku nyawang. Piuh. Ana manungsa tek mencorong mawa kekuwung kaya ora sak baene menungsa. Sapa wem? Kawruhan ana.
Panjenengan ingsun kuwi Nalendra negara Ngastina, jejulukku Prabu Abiyasa Sutibar. Lho, ngerti karo aku? Iya. Kowe tekan Madyantara kene. Saka karepmu dhewe apa dikongkon? Sumurupa. Waleh-waleh apa Prabu Suwela kae maksih kadangku. Ora susah kakian gunem kang tanpa guna. Tekaku mrene muhung bakale takon marang jeneng sira Gandharwa Sutibar. Kowe bakal takon apa? Ning sajake aku ngerti sing arep ndok takokke kuwi apa. Ora wurunga kowe dikongkon Suwela supaya aku kon balekke Kesru. Ya ngono apa piye? Sutibar. Wong urip ana alam padang iki yen maksih eling marang ingkang nitahake jagat. Kudune anane muhung rasa tepa salira. Kang sarta rasa samat sinamat dan daya dinayan ngelingono. Senadyan jeneng sira Gandharwa Sutibar kinodrat dadi Gandharwa. Nanging kabeh ingkang cinipta dening akarya jagat iki besok yekti bakal pinundhut mulih marang mula-mulanira. Mula kang mangkono gawe gelane sak padha-padha lan uga gawe gelane liyaniku sayekti bakal angunduh marang wohing karma pala. Aku mung bakal ngelingke marang Gandharwa Sutibar. Wong urip ana alam padang iku siji anteping kesaguhan, loro jembaring samudra pangaksama, telu ora males rasa serik marang sapa wae kang sarta bisa ngempet ubaling hawa nafsu. Abiyasa ora kepengin ngguroni marang jeneng sira Gandharwa Sutibar. Bakuning ripalungguhan iki tekaku mung bakal kepengin njaluk kondure Yayi Dewi Kesru. Alah dalah ra kenan. Boh. Yat langening kalang yanak lara pandamun sareng dinon lerek konang surem sorote tanpa hadang desmalaning rak leketing jagat gelag-geleng bumi panut semaning jajilanat kaya winalik sing dadi rasaning Gandharwa Sutibar. Yen Suwela kuwi wong lanang ngopeni bojone tenanan ora kaya ngene lelakone. Aja ndok arani aku ngrusak pagrayu. Aja ndok arani aku nyures tur ijo. Ngrusui bojone liyan. Meleka kowe Prabu Abiyasa. Ora susah tak ganggu Kesru dhewe sing kedanan karo aku. Nganti dina sakmengko Kesru wis bobot wujude jabang bayi. Woing katresnanku kelawan Yayi Kesru. Mula kang saka iku yen pancen Suwela wong lanang kon teka dhewe mrene. Sembada Kesru tak balekake. Lamun wis pepes sing dadi kekuataning Gandharwa Sutibar. Bali marang ajal kamulaku. Iya, yen pancen kaya mangkono. Wis cetonge gelo kang tanpa warana. Lamun kowe jarak perkara Sutibar. Karipisan jiki tak tanting rasamu. Yen kowe tetep ngukui Yayi Dewi Kesru, Abiyasa bakal tegel tega mentala marang Gandharwa Jim Sutibar. Piye?
pamehing liyan iku sira burono Hey! Sumangka hanggro srusu lindu bumi kunjing gumaludo guntur ketuk ayo Prababiyasa ngejak pirang dina tak ladeni kowe ora kena ginawe becik kowe Jim Sutibar mentang jemparing sak godhong pari. Ayo tibakno marang aku, iki dudu jemparing lumrah. Yen jemparing iki ya jemparing pusakane Prabu Abiyasa iki ingkang bakal balekake menyang ajal kamulamu. Obong, ayo, amakno. Sutibar Gelising kondo Gelising kondo ringkesing carita wis ndungkap sangang condro 10 hari wis wancine lek ing Ponang Jabang Bayi miyak langse Mandala Giri laire Ponang Jabang Bayi wohing katresnanira Dewi Kesru dalah Gandharwa Sutibar anyarengi udan ludira ing antariksa kumrusak swarane Srenggala mawewu samya ambaung sora kandhutane Dewi Kesru ambabar putra jaler nadyan pekik
nadyan cakrak warnane parandene mawa siung. Manganjur laguning angin kukur agraning arga Guruh Gurnita kagiri-giri Oh aja padha girang-girang gumuyu wong plasa jenar. Suwelo bayi sing bakal lair saka guwa garbane bojomu kuwi wijiku. Mula kowe suwela rungokno gobokmu. Ora ana jamake Gandharwa prapting pralaya. Aku bakal manitis. Jim Sutibar bakal nitis marang Jejabang kang sayektine kuwi anakku dhewe. Ora trima rasaning atiku. Suwela Seksenana segara gunung isine rina lan wengi. Yen to anakmu besok bakal dewasa, anakmu ingkang mapan ana kandhutane Dewi Kesru bakal dadi mamalaning jagat sukertaning bawana. Ingkang tundhane bakal ngrangsang lan ngorak-arik marang katentremaning jagat. Bermororeh mangoso myong ambrengeng kadi karonaning kaswase Oring marga hambalagung palugon laguning lekas lo kita linuding kidung kadung kadereng hamomor
ngun manah rahayu ayu wana tan agolong gumolong manadukara Kakang Prabu, nadyan kados pundi malih anak menika sampun medal saking guwa garba. Mara gage bocah iki tak pasrahne sak mutuwe marang Yayi Prabu Suwela anggonira bakal paring pusaka nama. Kakang Prabu, kula mboten badhe paring pusaka nama. Sedaya kula wangsulaken dhateng bojo kula. Kesru, jenengno anakmu kuwi. Nggih. Kula mboten badhe nyuwun dhateng sinten-sinten. Ternyatipun punika anak kula piyambak. Mboten badhe kula seksekaken dhateng sinten-sinten. Nanging yoga kula menika badhe kula paringi tetenger Harya Suman. Premara reh mangosamya ngambreng kadikaronaning kaswasih ring marga Hamalatgung are sang kandha wastrat maca lengleng lalu manguladi Surya mangrangsang wayah Surya mangrangsang wayah Umya samara wayahanto ing Harya Suman nuning nggih kaya wis jumbuh kelawan kasunyatane Yayi Suwela wonten dawuh Kakang Prabu ndak sawang sajake jeneng sira kaya durung karenan ing penggalih nanging kabeh titah ing marcapada iku yektine muhung anetepi marang dharma. Mengko lelakone Harya Suman kareben tinatah lan sinungging dening wanci lan kahanan. Mula kang saka iku Yayi Prabu, nadyan Harya Suman kuwi wijine Gandharwa Sutibar. Nanging manungsa isih wenang ambudidaya. Gula wentan kang kanthi permati aja kongsi kamurkane Gandharwa Sutibar bisa hanjilma marang anakira. Inggih ngaturaken agenging panuwun. Gandeng sampun padhang jinglang kahanan Plasa Jenar. Sumangga sakmangke sami meminta dhumateng purbaning Hyang Agung. Mugi-mugi bratane. Kula mboten kepengin dipun bantu kalian sinten-sinten. Ngantos dewasanipun benjang. Tetep badhe kula gula wentah piyambak Harya Suman mriku Kakang Prabu. Lumereging mangsa kala gumantining dina candra miwah warsa
Harya Suman wis katingal Jaka Kumalakala. Nadyan katon wegek nanging sejatine licik. Nadyan katon manis nanging seneng wicara lamis. Nadyan katon cakrak nanging wiwit seneng gawe rerusak. Mangkono Mbak Ayunira Harya Suman nggih Dewi Gendari. Dadya putri boyongan ginarwa dening Atmajanira Prabu Abiyasa ingkang pembarep akekasih Adipati Destarata ingkang nandhang Calahina. Ora weruh padange jagat. Pramila Harya Suman nderek ingkang raka Dewi Gendari mapan suwita mapan wonten ing negari Ngastina. Negari Ngastina sakmengko ingkang jumeneng Nalendra tan asanes putranira Prabu Abiyasa ingkang angka kalih ajejuluk Prabu Pandhu Dewayana. Prabu Pandhu nggih nyadadya Nalendra kuncara ingkang dados asmane. Bebasan ngebeki bawana parandene ing sisih kiwane Prabu Pandhu ana manungsa ingkang watake nista budine candala. Risang Harya Suman ingkang rinten dalu tansah adamel karti sampeka murih kurup ingkang dadi uripe. Gantya ingkang jinarita Narakaya ingkang mapan ana ing negara Pringgandani. Solahe para buta, solahe para yaksa negara Pringgandani. Yen Cinandra Hamli wis nyampar banyu.
hi ha. Awas. Awas. Wah. Rumah Mahyut Sang Yaksendra Pura Rupa Mangsa Pangsam Palka Prapal Selo Apa Sako lumayu mangungsi Kakyat kangku Adikku Yayi Brajadenta. Kula wonten dawuh Kakang Harimbami Jingkang Rayi kula pun Brajadenta. Wis cetha dawuh pangandikane Kanjeng Rama Pringgondani. Ya Rama Prabu Trembuku. Nggone tansah ngaji-aji kalawan gurune ya kuwi Ratu Ngastina Prabu Pandhu Dewayana. Ngelingi lamun ta Rama Prabu Trembuku mono mujudake siswa kinasihe Prabu Pandhu. Mula raneh ora mokal lamun titi mangsa mung tansah asok bulu bekti. Glondong pengareng-areng ana ngarsane Sinuwuning Ngastina minangka tandha bektine. Mula wis sawetara wanci Rama Prabu Trembuku ora bisa sowan ana pasewakan Ngastina. Dina iki Rama Prabu Trembuku bakal ngrawuhake Sinuwun Pandhu kanthi ngenekake adicara robyan-robyan. Nuwun inggih Kakang Harimbo. Mula ya Di. Hari palungguhan iki aku kelawan Siadi pinarentah ngaturake nawala kekancingan marang ngarsaning Prabu Pandhu Dewayana.